Kayu lejati tuku sewe pojok esue. Aku rabi ayu jalukane tetek bengek bareng tak cacak rabi tuwek tak cipok mate. Muni kude salah kude we. Batu ketemu cewek sing rupane ayu, tak sawang kok goyang goyu agegawe trenyuh ning atiku. Dasar ayu isih legian tan soyo gawe atiku kasmaran. Yen bengi ra bisa turu tansah klisihan aku tansah kelingan. Cewek batu, oh cewek batu, seliramu gawe geloning atiku. Cewek batu, oh cewek batu, kapan apa yo seliramu dadi bojoku. Koyok ngene wong lagi gandrung ning omah ati rasane koyo bingung. Cewek gunung pakai kerudung tansah gawe atiku lewung. Aku nang
batu ketemu cewek sing rupane ayu. Tak sawang kok goyang goyu agegawe trenyuh ning atiku. Dasar ayu isih legian tan soyo gawe atiku kasmaran. Yen bengi ra bisa turu tansah klisikan aku tansah kelingan. Cewek batu, oh cewek batu, seliramu gawe keloning atiku. Cewek batu, oh cewek batu, kapan boyo seliramu dadi bojoku. Koyo ngene wong lagi gandrung ning omah mikir atiku tansah bingung. Cewek batu teko gunung agegawe atiku lewung. Persatuan dolor ayo podo di utah makno rela berkorban kanggo negoro lan ogo matur suwun karya baru balik ten Manyar Sari maneh gone pancet ten kene Bali dusun iki ngadepe ngetan. Kula delok embonge biyen padahal kok ngono rek saiki maju temen. Sakniki pun dicor kandelene gak salah 20 senti. Matur suwun niki kajate sedekah bumi iki lho sing bapak tanah kene biyen para leluhur sing wis gugur monggo kita hormati disyukuri dibancake dikirimi doa bersama. Nek wis dikirimi doa bersama perlune nopo cikne selamat keluarga Manyar Sari iki kabeh boten wonten alangan nopo-nopo. Nek nandur pari pun sampak dipantai kus, nek nandur tebu pun sampak elek, nek nandur jagung pun sampak kena putih. Dia dono balak lan blai dici dia akan rezekine sing barokah. Allahumma amin. Nek rezekine kata pak bungi pun lali besok nek sedekah bumi utuh 17-an tahun ngarep sama nanggap karya baru malih nggih. Amin alhamdulillah. Tapi lek tahun iki bulan gasal pun boten terima terop dadi pun telas dadi naik ten terop andek-andek bulan gasal ini ditolak dikaitkan bulan liane bulan pitu enten pak katun kedik ya bulan wolu enten apa kewata Agustusan yang penting dulinan genah-genah pokoknya pernah alon-alon pocek lakon ayo ri
Mulane aku kepingin rabi nanggap karya baru sing teko puri. Sebab iku ngono wis tak niati rabine dhisik nyambut gawe kari. Suwe suwe aku kerasa gak nyambut gawe pikirku nelongso. Sebab bojoku mulih nang desa, sebab kalunge mari tak gadekno. Moro tuwo jelalatako kon saiki nyambut gawe opo. Molimo nyambut gawe kulo madep mantep mangan melok moro tuwo tak morang moring. Aku diuber kate ditempeling, aku sengi dan ono jero jeding enak enak dodok dintup kolo jengking. No jero jeding ono arek wedok weruh aku arek e bengok bengok. Aku disawat cebok lak teko batok batokku benonong aku langsung demprok. Karya bari kludruk ayo persatu bangun ke jane. Sopo sing gelem nontok bengiki tak dongakno akeh rejo ki. Zaman berjuang jor kelingan anak lanang biyen tak openi kesak niki ono ngenti jarene wos menang katurutan sing tigiadyang biyen ninggal janji desa niki opo lali ning gunung tak jadong jago jagung yen mandong tak silih capek gunung syukur bisa nyawang gunung desa dadi rejo kene ora ilang ne podo loro lopo sya sya. Aduh, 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 mbok, ahai, engkau. Loh, pangai jambu karek engkau, engkau ini pengen parno loh, kantil loh, bojo ini loh. Ayo, rasa no kon. Oh, bentar, oh, disoteng kapok hilang kon. Ayo,
nguberkon. Ayo ilang mendelep. Syukur. Halaiku kan lho. Tutuk. Tutuk apa iku? Aku iki net gawe capek gunung. Lek kon joget-jogeto. Nek kon gak iso joget bawanono. Ayo aku iki joget nyecap ing gunung. Sawangan iki kok gak iso aku. Ayo. Aku tak ngomong, nek gak iso joget langgam. Ayo bawanono iki. Capek gunung bawanono saiki. Tak jogetane net. Ayo. Sawangan kok gak iso joget. Ayo bawanono saiki. Kaya kainan suarane. Lido ah. Nggih suara kali ngomong. Ayo bawana tarungane. Masyarakat kene kepen roh suaramu. Ludruk-ludruk iki kakeh. Apa maneh desa Manyar Sari iki? Nek suara menak balik rene mana besok sedekah bumi. Iki temen gak becuk, panitia wis ngomong mang. Lah nek kon gak nyote terus, Dis. Sama megap-megap aku sampeane. Sabar. Yo suaramu enak bener. Mulih. Saben bangi nyawang banci. Kon banci nguburi sak buah cek kon dikeprok banci apa kon yo. Kalau nguburi akeh lho. Apa? Banci. Iku namanya bukan banci. Lah apa? Namanya waria. Kok iso waria lho? Wanita pria. Nek banci gawane tukang. Lho, kang sing cilik kaya pacul iku jenenge banci. Ya apa iku? Ge macul dengkulmu. Mung menyek arek iki. Saben bangi nyawang ke dandangan ini gak rubuh temen terus no lho terus ya apa Tis? Lho yen memacang yen memacang nganggo janur kuning rubuh nanti kon rubuh nanti kon rubuh nanti kon rubuh nanti terus ya terus loh kembang kembang boreh ngirim iku goblok gak kembang gak ngirim loh kembang wae iya loh terus no terus mari ngono kembang wae weta panas udan panas udan udan panas
tak udane nggo turun. Kenceng yo kate udane kon. Aling-aling capek gunung. Gak. Yo iso. Mi goreng. Areng gak tayo kok. Gak mi goreng. Sok mlebek mi goreng iki lho. Mi do ngono capek gunung ala yo mas mas. Senajan badan mewah lana. Aduh enak rek. Minumane mung banyu bening. Kon iki tak palu lak kapok kono. Iki lho capek gunung. Lah kok dadi koplo iki. Langgam capek gunung. Ayo. Tarik suara capek gunung gak iso tak tujuk ikon lu ceruh capek gunungmu lu tak tujuk kapok lu oh ame ame capek gunung lalang kupu kupu susu susu prawan metune arang-arang susu susu rondo kadung metu 16 timbok ya ampun tak kuwal kapok susu metu 16 timbok lho susune bebekku leh bebekmu painah Paina. Iya, aku coba lek kate nang langgar. Langgar. Aku kate wudu. Iya. Ya banok mendung gak napa kok ana kroco, kroco. Aku ngene lawang tata bebe sendepel ku gedhek. Lho, mari lu. Tata yang baru ngepuh. Jonet lak koncoku tak kenal nelak wong kene dasar ganteng anak ewong coge sepeda motor lak iyo duwe ya e Jonet ganteng Jonet ganteng tahu gendeng mari ngelemane wong sok sepeda motor duwene gendeng matamu kuno kok ngene wis sin-sin nase kan iki lho lha iya wong kaya ngene jarane wong gendeng regeten aku masih gendeng aku gak ngamuk aku mangan rata unjaluk mangan kulawe kropok kate sang ganteng bojone bu kropok kate apa nang sopo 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 tak gawane gepuk wajib mengkongkong kaya kuro ya aku ini pak wajib aku pun bahasa buang ini ini aku nih masih bongkok aku cek abot saiki bojoku bobot nek mangan lawe kocot Jonet ganteng bojone pecot bungkuk pecot bungkuk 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 pecot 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 pecot
si petot aku gemati sak pendino mesti tak belanjani nek bengi aku diladeni jonet nang mburi ngetengi sapi. Coba kawan ni, nelayan apa yang aku jadi ngetengi sapi? Kau ganteng ini, kau ngetengi sapi. Ngetengi sapi cuma pengeluru, gunuiku kano wong meru, wong manganku jangan ewalu. Jonet namburi ngetengi kebu. Kau juta patah ini lho, kau juta. Mari ngetangi sapi, ngetangi kebo. Ngetangi kebo tapi gak enak. Ngono iku konangan bapak. Aku melayu ketatap jaga. Kade sing ganteng sirai budak. Ini tempe sama otok kan itu. Aku ngolehi koncoku. Kon siapa? Loh, Mbak Tuti. Matamu guna. Iki lho kades. Oh, tak kades. Oh. Mbak culok kapan. Tak kades. Iya. Ayem. Aku gak panggling aja. Ya gak. Bener kades. Tak kades. Iya bener. Ini tak jonen. Lah iku. Loh, lala apa penonton dukur esan niku? Mau dono, Nek! Nek! Ya apa sih, Nek? Ucan dia? Lah, itu lah, Jan! Nek, tonton dukur esan niku! Kau tak culek lho, kocok lho! Lah, kau niku nanti, Nek! Kau ngarepmu! Ngarep kunti! Kau ngarepmu aja lho, ngarepmu lho! Gak ono ini lho, Nek! Gak ono kan iku modono. Lho, gak ono ngene lho. Lah kon ngono. Lah ya apa? Lah gak jare. Lho ala nggo kono ah. Culek kono lho. Ya apa rek, kon iki aku iki ngerti nek kon iki wis rumah tangga. Lho, iya. Kowe duwe bojo duwe anak. Iya, kowe duwe. Nyambut gawe kaya aku. Percaya rek wis ngapura sing akeh ya. Kon yo ngono nek. Aja katek klumbrak-klumbruk nyambut kaya aku nyambut gawe. Nyambut gawe apa? Lho ya apa kon iku? Aku iki wis nyambut gawe. Aku jowo nek kon nyambut gawe aku durung ngono lho. Tak tolong kon. Yo tolong matur suwun tulung cak. Temen masih awakmu yang ngono tak tolong nyambut gawe. Aku wis nyambut gawe. Wah. Lah wong ngarep jare ujan dukun. Aku iki wis nyambut gawe. Aku kon jak nyambut gawe. Kau ni ngomong apa cerit? Lo kamu. Aku cuma nyambut gaya nek kon jor nyambut gaya tak jak karo kon koncoku. Lah yang mana nyambut koncoku? Iya. Tak jak. Iya nyambut gaya apa? Lo aku nyambut gaya mancing. Mancing aku. Apa? Mancing. Mancing aku nyambut gaya. Mancing aku tujuh nombong. Wei gue nyambut gaya males sih. Emang jane ngilino awakmu mbek Karim iki nek. Iya. Kon iki lak wis rumah tangga. Masya kon gak duwe anak, rumah tangga kon tentrem melok ayem. Kon rumah tangga mbek mudah pirang tahun, jajal. 20 tahun. 20 tahun masih gak duwe anak tetep bahagia. Iya. Kon aja sok ngejrai awak dhewe, aja sok tutur-tutur awak dhewe. Wong lakone awak dhewe jejodohan karo muda ku repot. Lho kok iso repot? Wong muda wong gak nriman, wong cerewet, pakaian kostot. Lho, kon nyambut gawe lek kaya? Nyambut gawe lek kaya ya nyocot. Gak oleh kaya. Tambah kaya sok mingkem cocote.
Ya mudah iya. Tapi kan presiden rumah tangga nanti ya, iya. Ngerti tatanan itu. Kowe gak kurang-kurang, kowe kebiasaan iki kok nek gak mule ndoleki aku. Ya wis jelas kok kon bojone. Ndoleki aku takon awakmu waran garuh ya. Ngono ta? Iya. Lho ya apa sih jan iki? Masih rumah tangga gak duwe anak. Karepku mule mulya aja tiron-tiron aku. Lho ira iya. Karo anak dhewe kan ijin kan ora wangi. Lho karo mane awak dhewe iki rukun karo rukun karo keluarga iku. Ya babah, cek gak mule. Cak Karen. Lho. Apa, Dek? Waduh, panggling aku. Parah saja. Waduh, lah iki. Ambek sapa? Ambek Cak Kadis iki. Oh, Cak Kadis. Matamu kuwi. Kok kadal? Ya apa? Senuke teko. Waras saja. Waras, Dik. Ya pernah mbah bahagia rek, rek temenan. Ngono nek mlaku aja mundur po, mlaku mundur. Lah apa aku mlaku mundur? Lah lha apa? Ya enggak, aku maju kok. Lho, maju ah. Nek maju nang dhisik mlaku. Maju, ayo. Sik, ya apa namanya? Lho mundur. Lah iki sisi-sisi nek kene iki. Rempeyek ya rempeyek, mbok aja diremet-remet. Terus. Nge ya nge aja banget-banget. Karep kok yu. Oh, Karen ta. Gak krungu kabar ta? Kabar? Gak krungu kabar babar pisan aku. Aku mau budal mrene ana dalan ketemu Kasri. Kasri panjak kendang iku? Panjak kendang. Lho, ganteng tapi ndek iki lho. Iya. Ngomong jane. Ngomong apa, Mbak? Jonet mate. Ajaran bocul. Bocok bener ngomong aja sembrono lho ya. Lho. Iya, gak nyelamat takon. Lho. Terus pernah ya apa? Bos Kak Sri Matek, jari Kak Sri Matek. Jonet Matek. Iya. Alhamdulillah. Lho. Kok alhamdulillah. Bela sungkawa innalillahi fa inna ilaihi rojiun. Nek aku seneng. Lho. Kok seneng? Oh, aku dirabi jonet tambah tuwek, tambah legerek. Tapi jonet gak matek ngono lho. Matek. Sing matek sapa? Kasri. Lho. Kasri gak tau iku sapa? Arek gede dikur ganteng. Wedhus e sapa, ucul? Wedhus ya apa? Kok ngomong sing enak lho, arek iku jeng ganteng lho. Kok dilokno wedhus iki lho? Sapa sing ngomong ganteng? Ya aku. Alah. Lek peno? Wong arek koyo kecoak ngono kok ganteng. Ya tapi bener. Ati ku lara. Alah tau digonceng sepeda motor barang ngono kok. Sapa ngomong sepeda motor? Wong aku digonceng sepeda ongkel. Eglek, eglek. Bokongku sampe ilang kecepit lho. Ya apa sih? Wis aku maluk mate iki mbakane urip. Ojo. Ojo mate. Lho, ya apa sih? Aku iki bojo, Dek. Masih bojo. Duduk gendakan. Nek gak preceluk, nek gak percaya nek dise urip. Mas Jonet. Jonet. Iki lho duwe. Mas. Lho, ya apa? Cak Karim. Iya. Ojo kaget. Ya iki jerangkonge Jonet. Jerangkong. Lho, gak mancek lemah lho, gak mancek lemah. Iya, mancek genjot. Ya ampun iku. Lho, kok Jonet ora tak celuk semaur, Dis. Nek ngake. Mas. Mikir. Banget. Uang kok gantengnya kok Saiful Jamil ngene rek. Ngono Saiful Jamil. Aku ndoleki sampean bingung aku Mas iku mang. Tak doleki ngalor. Tak doleki ngidul. Des. Angeli sira. Aku tambah suwe apa tambah merangsang aku? Ya apa yang pendoli porean diundet deh. Uang ku ya apa sih? Nek kan gak nyilek kene aku aja diremet ngene nek. Wong arep wong bebujan mbok aja ngono, Cak. Aku penuh rabi pirang taun? 20 taun. 20 taun. Kok gak kerasa ana omah? Ya apa lek. Wong sampean ambek aku rumah tangga ya durung duwe. Ya apa lek kerasa wong aku mulih sepisan kon gak hebat belas. Lho. Yo kok gak hebat sih? Kono kudu iso ngurmati wong lane lho. Kok iso gak hebat ya apa, he? Lho, kok gak hebat? Ajene ana bojo peno iki lho. Penone ana omah. Ya apa aku? Besok budal nang kota. Lapo. Nang Balong Panggang tuku jamu. Jamu apa kene, Kak? Lho, kok kan anak kene ngerti kabeh. Jamu apa? Wong wedok ya sari rapet. Oh, sari.
Jari rapet. Sak durunge tuku aku takon tacike, ya apa carane, regane pira, wis dikandani. Esuk kudu ngombe 8. Kok. Bedhok kudu ngombe 8. Sore 16. Mudhun sembayang isa kudu ngombe 8. 4 likur iku. 4 likur. 4 likur kok ombe kabeh. Goblok kon. Lho kok goblok? Lho ya kerapeten goblok. Nah, nak beli ekor kambing BKP, katil apa laporan yang doleh, gundil yang goni. Nih, Jonet, nak kene ngubeh sari rapat, saya ngono. Iya tak? Nek ono keseimbangan. Iya tak imbang, itu masih aku yang nanggungi balong panggang tu jamu le. Jamu apa? Sari modot. Lah modot terus kon. Iya. Tak kandang. Sing kerasan ana oma apa ora, wong ya ana yaene durung duwe anak. Ayo gawe anak elek-elek titik ngono. Bapak, bapak jare. Oh, Mas iki suka ndek aku ya. Kancane. Eh, aku. Lapunat. Lah kandhani. Lapunat. Goblok melembel nang gepok kondok-kondok apa? Ya apa re nepake mungker kok gepok delon saiki njengongo sing salah iki kon wong ya bojo-bojomu dhewe ana ngarepe wong akeh kok gak duwe isi lah bojomu ana ngene gak cita ndak aku ana iki bojo ya apa jane bojone rek kebacut jane iki bojone kok niku dudu bojone kok isane iku lho ya apa ayo cilik-cilik ate melok ae lho ya ngene iki lho oleh-olehane hubungan ku mbok wong sing tertentu ya ngono wong sing tertentu ya apa bergaul ambek resek-resek kaya ngene iki. Aku ki bojo rek ya arep mangan. Tak kandhani. Oh, arep mangan. Wong lanang wajib ngayomi, nyandangi, ngomai, ngingoni, ngeloni. Ngeloni, kok gak tau dikeloni aku. Ayo. Ayo ta rek. Nek gak gelem ngeloni tak kelonane net mbok saiki. Ya gak apa-apa kudu ngeroyokno wis ndak pecok jenggolmu kon. Ya apa kados ngono? Apa? Anjen iku mang bener bojomu, awakmu iki wong wedok ini wis rabi kudu iso nyandang, nyandeng, nyandung. Nyandung. Wong aku menang buru kecandung watu. Kok iso kecandung watu? Gak tau kon sandung. Aku iki lho, Cak. Apa? Pikir aku nek gak peno, anu. Sajane aku ya ngono. Iya. Walah, Ibu. Ibu. Ih, wah niku. Apa ya? Wong bojone anake mbok dores sing iki lho. Ya sepuran sing akeh rek ya. Ya buta gae. Ya bojone ditutur rek bojomu kaya ngerti ya. Bojomu kok neriman. Sedulur belanjani 1500 gelem kon 1 juta setengah. 1 juta setengah. Iya. Ya gelem. Lho gelem. 1 juta. Ya gelem. Lho 1 juta lho gelem. Sedina njaluk 1 juta setengah. Iya. Kuwi mbokmu ah. Lah aja ngono ta, Rek. Lha wong kene dhewe 100 sing iso nguasen to. Lah iku apa? Mulia lho ya. Mulia lho ya. Iya ya gak apa-apa. Penuh nek gak mulih seminggu awas penuh. Iya ya apa kok diancam. Nek gak mulih seminggu, mulih gak kok koyo. Ya apa? Ya gak apa-apa. Aku yo nekat yo aku yo. Aja aja gojolan pring iki to iki. Cuklek pring engko. Ya nang muli ya. Lu gelangmu gak ono kabeh nang ndi rek? Nah, didit jol. Ya bener nyunu. Kaya tombo. Ki tombo e. Lah kok kolesterolku tinggi. Sampun. Gak ngono, tangan ki ono wis sembrani ne, Dis. Kancil arep sok. Wala Dis. Kancil lah kene. Bojone jone. Aja melok-melok. Ya wis. Wis aku mulai lho ya. Iya. Sampe nek gak mule seminggu hati-hatin lho ya. Napa kok tak goleki ketemu gak endi ae. Iya, diapano? Pokoke ayo. Wis ayo wis saiki ayo. Ayo.
Kendi. Gua nunggu di salon. Bodomu nek, bodomu kok iso kon ngene. Kon iki yo ngono dhek. Ya opo. Nek tak pikir-pikir bener bojoku dhek. Iki bener. Wong lanang ini gak nyambut gawe wis jelas diuring-uring. Aku ngomong, presiden rumah tangga iki wong lanang, wong wedok iki nabine dhuwe. Nabine dhuwe. Kok 50 dirlo sowen nang kuwi sak. Iya iya. Iki wedok. Iya iya. Wong salah iku awakmu. Nyambut gawe ya. Kon iku net. Kon iku rumah tangga, gembul kadis, gembul karin, gak njaluk penggawean tambah rempun kok prapatan. Eh, aku nyoba gawe mancing aku. Wis mancing. Tak kandhani. Mancing oleh telen. Wis. Bojone ring manung wangis kepethuk aku. Lho iya, jare gak tau diblajani. Iya. Oh. Lah, eh, melaku. Lho iki lho, kon sinawani. Pasaren. Iya. Lho, anjene bener, Pak. Kawe. Wis talas sing mesti oleh duwe kok iki. Tetek iki, Tetek. Kok dadekno banci aku iki. Lho. Oh. Oh. Sing mesti oleh koyo. Tali ne budeli. Assalamualaikum. Oh, asli. Apa ini? Anten, anten. Luang ini. Dede. Aku ini kepingin oleh duit tak kalah. Bisa. Ayo, Rem. Jangan tengok tiga. Luang ini, deh. Ini ingin ini, ya. Ya. Ayo. Kalau kamu ingin ini. Ini mau jahe, katanya bunuh aku kalau diulang. Oh. Iya, keliru, keliru. Ini, oke. Lancang. Eh. Dari ini jajan apa? Menengwai kontak jajan apa? Apa? Boneka. Pembom. Boneka itu kan di. Apa India? Larang. Oh, goblok kadoan. Nih, larang regane. Kadoan toko India. Toko di. Toko suruh kan. Oh. Dibeben laras. Iki minum panteni. Anten. Iki kanggo ngudi. Iki kanggo mateni. Pet. Tudah. Si. Cacai. Yo, cacai. Lho ya, tetek-tetek bener deh. Tek-tek bener aja dadi-dadi jonet dadiyo India. Boneka. Boneka teko India, wis gak leh ngomong kon. Sak teruse ya. Yo teruse. Oh iya wae. Gak leh ngomong meneng wae kon niku. Dadi boneka teko India kon gak leh. Gak leh ngomong. Gak leh ngomong. Tak menene. Wis. Aja ngomong lho. Gak. Tek-tek bener aja dadi-dadi jonet dadiyo boneka teko India. Wis. Wis, wis tepak wis. Tek-tek bener aja dadi-dadi India. Kon iki yo nung. Heh, anter gak cocok. Tek-tek bener aja dadi jonet dadi boneka India. Nah, iki Des kanggo nguripi kan mateni. Si tata-tata yo. Yo. Heh. Tek nek nguripi tut mateni. Krunga. Lho. Gak ngono tet kok. Ku nepai watu. Tet. Iki kemune dapur. Kemune iki tak batak. Bonekane kek. Bonekane sing muni. Tut. Tut iki mateni. Tet. Iya. Wis. Lho, wis. Tet nguripi tut mateni. Tet nguripi tut mateni. Aduh. Heh, nek wis. Nek wis tet, gak ate ngomong tet nguripi ngono. Tet. Tet tut. Tet tut. Tet tut. Tet tut, bro. Penyelen. Penyelen. Cetet boneka cantik dari India, boleh dilirik tak boleh dicet. Oh,
kon gak ada duit temen lo durung tak wis lo iku pengen nyoba ngono he nek wis dadi boneka toko India iku iku nek ana arep wetok gale ngomong kali ngene iki jeneng oleh duit panggang nang pasar kaget nang pasar Ndawar pertama ndar sepi go nang balung panggang ojo kok sepi sih kan wong balas lho putiku la iki gak menungso sih oh peniku menungso iya iki wong lho kula tiyang nggih tiyang kula tiyang gendera tiyang bendera adanu wong wong oh wong tiyang bendera sampean sinten namene mbak kula Rika Rika nggih ngeten lho kari nggih lho kok balik sedes lho ya Rika ha iya gak bener sih kate nanti kula ta nggih badhe teng pasar Ndawar nang pasar Ndawar ndolek nopo kula pados buah oh buah mangga boten manggis boten duku boten lho lah buah apa buah keres ampun iku kok bapak keres bisa ngundung linu ah lho ancene senengane mbok kula niku mbokmu jenis sapa mbok Karsina mulane njaluk keres tapi pek niku putune Karsina wis saiki aja mikirno mbokmu aku duwe dulinan dulinan lho dodolan teko India boneka teko India iso ngomong iso joget iso menari iki temen gak bejo aku iki nggih ta lho nek gak percaya. Pundi bonekane? Iki lho. Lho. Kok kaya pedhet. Pedhet napa sampean niku? Kene iku bonekane, boneka teko India. Niku bonekane. Iso nyanyi, iso menari. Ono nganggo baterai. Baterai tenggene niki. Oh, baterene teng mriku. Sitok. Tapi keras. Soale baterai regane larang. Kate kamu ni saman ping. Gampang kok sleta. Nek gak pernah saman caca. Ah, dodone Dik, carane nguripi carane mateni. Ya napa carane? Saman delok. Tapi duki India lho. Nggih, kula cacake nggih. Lho sampean cacak, nggih sampean cacak kok gak ero. Sing kuning niku nguripi. Nguripi. Sing apa mateni. Mateni. Eh, ayo. Tepat. Ya wis jane. Wis payu. Tetek boneka cantik. Anjane gak tayoh lho. Piye nyantol piye? Wis aja naik, Dik, aja naik, Dik. Wis aja naik. Loro ta, Dik? Enak. Eh, hey, baterai ini keras. Aku wis ngomong. Lek baterai ini sampean buat tak nyaut. Oh, berarti baterainya kongslet. Yo. Tak benane nggih. Sampe benane. Sampe kalah. Kamu iso, kamu iso. Nah, ya apa? Ya apa? Mun sip. Ah, sampe coba maneh. Ayo cacan wae. Coba nggih. Wong baterai ini sih gak tepat hari ini. Baterai ini keras temenan. Tapi ya apa rasanya hatimu nek boneka teko India iso ngomong iso menari iso joget. Pasti mbokku bakal seneng iki lek. Masalah buah-buahan kari-kari. Seperti gon mulih, seperti cocok regane. Sing rego, gel. Aku gak melok rego gak ero aku. 1.500.000. Wih. Bocah wi. Tanyang. Lho sampeyan nyang gak masalah. Tanyang 2 juta nggih. Oh, kok iku nyang tangan anaki kok iku. Iya, 2 juta. Oh.
1.500.000 masalahe boneka teko iki. Iya. Kok kene gak ono. Gak ono kene. Nek ngono tak DP 500. Oh, gak masalah. Saya 1 juta gak oma. Tak singgone bayar yo. Oke. Apa-apa. Cocok nyene. 500. Hei, iki DP tak kanggo kerian iki. Keliru wah. Wis, masalah DP gak masalah. Sipe kok teko ngono. Saiki alamate, alamate. Nek karo alamat yo opo? Omahmu saiki ndi? Omahku lah nggih. Heeh, cek ro aku. Nomor 3. Nomor 3. Engko pengen ana perapatan iku pengen lurus. Lurus. Engko nggo kunung kok akeh wit bunga kang bocah. Yo iku omahku. Kuburan dapot. Keliru eh. Kuburan kok ditutupan wong. Pokoke omah mbok karsina. Ana klopone iki, klop gading kuwi. Nanti kok kudu wis karo kabeh. Antene teng griya nggih. Iya iya iya. Heh, kok bunyi kak kok serap-serap ae. Kok ya apa? Serap-serap nambung iki ya, Senen. Oh, ya gak diambung emen goblok kan ayu ning ngono. Gak oleh bunyi ta iki ngono iku. Lah ngono kuwi sing dikon muleh, emen kok nyetel maneh lak ngono. Heh. Kau ni ku kata dituku arek iku mang. Wes payu boleh iki. Payu kon dituku arek iku mang. Iya. Kok gak disetel kok kene. Yo ya digawa muleh. Dituno mbokne. Dituno mbokne ngono lho. Digawa muleh dituno mbokne. Iya. Lho yo nek nyetel arek iku nek nyetel mbokne. Oh. Heh. Yo jelas arek iku mang. Yo gak iso. Gak iso mbokne yo. Iso. Yo gak apa-apa wes. Ayo. Jagani sampeyan mbek kepengin opo-opo. Tak jati. Nah, aku dolan ndek buka pok nang pasar. Budal. Sik peteng budal. Nang ndi ngono aku? Alah. Mbah. Pana? Mbah, aku malah mbah mumet-mumet nang pasar ndawar gak ono buahe, Mbah. Buah. Gak ono, Mbah, buahe. Buah apa, Nak? Jarine pengen njaluk keres. Keres. Mbak iki manuk perenjakan. Nang apa lo, Mbak? Ya apa, Rek? Gedene-gedhe kok ngangoh jare iki. Apa, Mbak? Muris. Oh, muris. Alah kacak titik ae. Muris ambek ras. Gak apa-apa, Mbak. Tapi pengen bakal seneng, Mbak. Tak tukokno boneka teko India, Mbak. Apa? Boneka. Boneka ku apa, Rik? Boneka ku ya golekan iku lho, Mbah. Mbah kok tekan golekan? Heeh. Ya tega nakal ya, Nak ya. Mergo maneh esuk-esuk nangisan kok tinggal iku. Ya cek kene gawe wong pengen turu ngono lho, Mbah. Kon sok model-model. Boneka kok lek jare wong turu kok niku. Iya, Mbah. Bonekane antik, Mbah, iso menyanyi, iso menari ngono ya, Mbah. Iya, Mbak. Golekane iso menari. Iso menari, iso menyanyi. Le, iku golekane kok ndi iku? Kok India, Mbak? India. Heeh. Oh, adoh, India. Iya. Moga boneka kok suru ngono gak ono. Gak ono, Mbak. Gak ono boneka nduk suru iku, Mbak. Tak ono jemblung. Ono. Loh, itu loh. Oh, nggih niki. Alamate. Nggih niki griyane Mbok Karsina. Mbok.
Gongko. Hakel. Iya, Mbak, aku. Dadah. Iku putu Riko, ah. Iya, Nak. Putu Riko pinter, kok ngerti karo Riko. Riko ditukokno boneka. Iya, jadi dengan boneka. Boneka aku iku. Teko India. Dadanganmu iku. Iya, Mbak. Iso joget, iso nyanyi. Kon kendala mbek aku anakku putuku nggih karep ngono. Aja larang-larang lho ya. Lho, Kak. Heeh, aja larang-larang. Oh, Kak, Mbok. Regane ku lho wis cocok. Kak iki apa? Lho ya iki apa ae? Lek anu krecengane ku sisi tono cek gak punya lae. Lho, Mbok. Golekane. Ya niku, Mbak, bonekane, Mbak. Iki. Yo. Teko iki ya. Nggih, teko iki ya, Mbok. Gak teko atuh blorok ae. Oh, lha opo to? Teke gak ngono lho. Sisi tono kok iki tak blending ae. Marane tek teko India lho, apa teko atuh blorok iki? Oh, teko India. Ya apa, Mbok? Ken? Bono kamu kan mulus iki. Kok diwe abu-abu wen. Ngono nek mang gak apa-apa nek boneka mlebu kamu mulus aku. Oh, Kak, Mbok. Mau teko India iku, aduh aku gowone iku. Piro regane? 1.500.000. Kak larang, Mbok. Murah, Mbok. 1.500.000. Iya, Mbok. Mau nyangen. Wis mari tak nyang 2 juta nang Mbok langsung dikekno. Oh, ya keliwat. Kliru, Mbok. 10 juta. Oh. Oh. Eh, koyo ngono. Kok tekan ana yen duwe akeh. Oh. Duwe mujur 2000. Heh, 2000 iku duwe iku duwet iku. Obot. Ya, Des. Tak tekune. Mbak. Ris. Bonekane mari ngene tak cacake, Mbak ya. Jenenge carane nguripi, carane mateni karo. Ndang-ndang. Mbok bisa ngerti. Mbak, sing kuning iku nguripi, Mbak. Kuning nguripi. Sing abang mateni. Oh, iki mateni. Sing iki mateni, Mbak, abang iki, Mbak. Sing cacake, Mbak. Ayo. Aku tak remuk lho. Weh, baterainya anyar gampang konslet. Konslet. Cek apa mang? Acacai meneh, Mbak ya. Cetek boneka cantik dari India. Ayo. Ya apa kan ngambung bekas tokan iki ayo. Ayo. Nyonyo ae. Ya apa, Mbok? Hebat. Kanggone aku hiburan besar. Mbok, iki berhubung wis Riko tuku. Terserah Riko masih sak upomo. Ya gak cocok Riko. Jancel kok bantu gak masalah. Gak masalah. Ah, yo eman rek. Terserah Riko, wong Riko sing duwe. Oh iya. Yo gak dijancel rek. Nek sampean pegel nyetel sampean paku ki tembok. Tanpa apa? Apa-apa. Ya kuat ya. Yo. Ri. Apa, Mbak? Cacak-cacakmu. Jan sarapan. Oh, nggih. Aku tas mateng masak, Nak. Yo. Masak apa? Pas aku botok iki mang. Oh, senengnya aku nek botokan iki. Botokan apa, Mbok? Rayap. Lho. Enak kalau rene. Botokan rayap. Heeh. Katane, Mbok. Heeh. Cepat-cepat no. Heh.
Kotokan dari rayap. Oh, jangan. Ning. Aku sing duwe. Aja wedi-wedi. Kok mirem-mireh sing delok aku. Ono irung ngerek ya. Ora lambe nirek iso nyanyi mangke ya iki. Tak cukup ditelek. Iki tak rumpat. Tak cecen api. Tonggo kepingin. Lek digenteni 6 juta. Cul. Iya aku panas tak rumat si ngapi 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 tak rumat si bayarane gede dhewe ya re. Ngir. Endi Mas Stella dir? Thank you.
gawe iki aku. Lajak gebuk gak loro. Ngecat. Loh. Gregeten lah tak sesuai. Dan apa natur ngene sak. Dulin-dulinan gak apa-apa aku. Duwe ilang kene. Tak akal. Tuku bensin. Tak obong dong. Ayo gede ini teh. Ayo. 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 Eh. Rek. Sirena kabeh. Rene kabeh. Ayo rene kabeh. Piro kabeh? Ya kepane kurangane iki. Kurangane. Kurangane durine. Sing terno arek-arek. Siapa? Arek-arek sing terno. Aku sing terno. Kurangane dhuweke lho. Kurangan. Iya. Kurang ajar kon. Iya, kurang ajar apa? Kurangane duwe boneka apa? Boneka. Gak ngurus. Lho kok gak ngurus iki lho? Gak ngurus lho. Dudu boneka. Lah apa dudu boneka? Musuh ambek aku. Kok iso musuh iki lho? Tak setel aku dikepruk. Tak akal gawe elem. Gotong dikepruk. Ayo. Aku tak obong melayu. Sopo? Arek-arek lu jare. Oh, siapa? Jonet. Diure-ure bojone gak nyambut gawe tak ewangi pisan. Bro arek-arek gak nyambut gawe kabeh. Kok becik rek, gak nyambut gawe. Jan mrene nak tak gawe penggawean. Oh, lah yo ngono. Tak penggawean. Dia penggawean kabeh arek. Kabeh. Penggawean apa yu? Ndodok wong mate. Gelem aku. Ati kan. Ya. Belum ngobrol.